Sandi Sepuh ingkang kinurmatan, dumateng Bapak Ibu Pamung Desa ingkang satuhung luhur budihipun, dumateng para rawuh kakung minawang putri ingkang tansah winantu ing kabagyan. Langkung rumiyin sumangga sesarengan ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun paringi rahmat saha hidayahipun saengga ing dalu punika kita saged makempal wonten ing papan punika kanthi sehat walafiat. Saperlu ngestreni acara tirakatan dinten kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 18. Sholawat saha salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun kita saking zaman jahiliyah tumuju zaman ingkang padang. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing dalu punika kaprengga kula minangka pranatacara badhe ngaturaken urut rerencening adicara ingkang sampun karancang minangka ngregengaken acara tirakatan kamardikan RI ingkang kaping 18 punika. Kaping 1 pambuka, kaping 2 wausan ayat suci Al-Qur'an, kaping 3 sambutan saking ketua acara, kepapat sambutan saking Bapak Kades Bapak Budianto, kaping 5 doa, kaping 6 pentas seni saking para warga, kaping 7 panutup. Mekaten menggah urut rerencening adicara ingkang badhe kalampah ing dalu punika minangka purwakaning adicara sumangga sasarengan maos basmalah. Adicara ingkang sapisan pambuka. Adicara ingkang kaping 2 waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang kaping 3 atur pambagya saking ketua panitia. Adicara ingkang kaping 1 atur pangandikan saking Bapak Budianto selaku Kades. Adicara ingkang kaping gangsal tahlil saha doa. Adicara ingkang kaping 6 pentas seni saking para warga. Adicara ingkang pungkasan panutup. Para rawuh ingkang kinurmatan, dumugi punika menggah urut rerencening adicara ingkang sampun kalampah. Mugi-mugi saged dados tuntunan lan nambah raos tresna dhumateng nagari Indonesia tercinta. Minangka panutup sumangga sesarengan maos hamdalah. Kula minangka pranatacara menawi wonten kalepatan anggenipun ngaturaken saha tumindak nyuwun agungipun pungkasami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.